Ragen bergoyang masuk iman. Mas Ahmad, Mas Partono, tak keyol tak kedil. Ayo Mas Ahmad. Monggo keluarga besar genap. Ayo Bekasi. Pak Nyono monggo.
spesial kagem keluarga besar Sragen. Kaya ratoyan pengen ngombe rasane mandeg nek gulu wong bagus kau pengen jiwa rakyat matur nuwun kowe bingung rasane pikirku padha ngeteni bisa spesial kagem Mas Ahmad sing duwe Cengkareng. Yang mana? Mas Ahmad. Ahmad. Monggo. Mas Ahmad. Pak Parlan. Ahmad. Mas Ahmad. Mas Ahmad. Mas Ahmad. Yang mana? Yang mana Mas Ahmad yo? Marani Mas Ahmad. Dikuat Mas Ahmad. Tante Mas Ahmad. Yo maju. Siang Pak Toro
meninggal Katresna langsung nggih. Monggo. Lho, Ambah Mas Bukel. ning piye kabarmu? Akhir ra ngatur. Nggih, monggo Mas Hartono nggih. Apa? Diaturke sisan ning Jalan Tresnan. Terus mengke wonten ricik-ricik. Asik bersama dengan jelas nada campur sari. Monggo Mas Ahmad. Mriki. Mas Harno ya. Mangke satu ning ati
sing gondang tak iya iya bunga ini saben punya foto rasa kangen umarang sliramu biyen ate antuk tresno bebarengan ning kedhong apa Saiki aku Ancen kudu tanganoni yen kok tresno ra kudu duweni ampun rasa jroning ati nanging piye kudu tak lakoni Panyuwunmu mring sliramu rong sising ati lewat wanci dalu Raden bergoyang bersama dengan jelas nada. Sahabat punya foto rasa kangen umarang sliramu biyen ate antuk tresno bebarengan ning kedhong apa Saiki aku papane apa kabar kepiye ane aku tansah ngantu-antu muga rina dina bisa ketemu Mas Nano Sugeng Rawuh ampun rasa jroning ati nanging piye kudu tak lakoni Ya, maca sih. bolak-balik iklan Gak apa-apa. Pak Mus ngono kok ya. Maaf tolong bilang MC selamat datang untuk rekan-rekan HDRSAU Dr. Irnawan Antariksa. Selamat menikmati hidangan yang telah disediakan. Sekali lagi kami ucapkan selamat datang untuk beliau yang terhormat Dr. Isnawan Antariksa dari HD Rumah Sakit Angkatan Udara. Selamat menikmati hidangan yang telah disajikan
Nanti Dokter Isnawan Antariksa mau joget bersama dengan pengantin. Lagunya apa mau nih? Ijeng miring bang disco kuwi. Taman Palem, Mas. Oh iya, Taman Kasira apa mau lah. Panyuwunku mring sliramu lewat angin wanci dan terus. titip salam kangen jroning ati. Sudah ya. Iya Mas Ahmad.